Wa kama yaqulu lan kaya oleh ngucap sapa insan idza sami'a tatkalane krungu sapa insan sifatan nari ing keterangan masalah neraka naudzubillahi minha. Ing pengucap yaiku pengucap naudzubillahi minha. Naudzu nyuwun pangreksa ingsun billahi ing Allah minha saking napa niku wau nar niki wau. Min ghairi ai yata asaro saking tanpa yento tompo labet. Min ghairi ayyata asaro saking tanpa yento tompo labet bihi kelawan kaul nggih apa kalbuhu atine wong atine insan wa huwa utawi wa hadza utawi iki iki dawuh iku yurja'u den balekake apa hadza ila mujarrati harakatil lisani maring muhum obahe lisan wala jadwalan ora ana napa niku lan ora ana manfaat iku maujud lahu kedue harakatul lisan ngaten fa amma idza indofa mongko anapun tetkalane den kumpulaken dadi kumpul ilaihi maring harakatul lisan apa tadurrul qalbi dependene ati ilallahi maring Allah taala maha luhur sapa Allah wakti haluhulan ya tegese dependene qalbu fi sualil maghfirati ing dalem nyuwun pengapura ansidki iradatin saking temene karep wa khulusi niyatin lan murnine niat wa rohbatin lan murnine seneng fahadihi mongko utawi iki-iki indo fa'ilaihi tadurul kolbi iku hasanatun kebagusan fi nafsiha ing dalem zate hadihi fi nafsiha ing dalem zate hadihi niki mau fi nafsiha ing dalem zate hadihi fatasluhu mongko patut li ayud li antut fa'a maring yen to den tolak biha kelawan nggih harakatul lisan utawa hasanah biha kelawan hasanah apa asayiatu dosa utawa ngamal Allah ngaten ngaten niku maksude nek lesane muni terus atine yo ijek melok ngaten melok jane yo anjene yo nyuwun ngepura marang Allah anjene lah kok dosa neh berdosa yo maca astagfirullahalazim neh tapi atine yo anjene yo nyuwun ngepura marang Allah maring ngono engko neh ngasar dosa maneh maring ngono berdosa yo nyuwun ngepura maneh oleh nyuwun ngepura anjene yo saatine lho nek pancen ngono yo maksudnya niki yo sing ngono kuwi niku iku wis keapian ngeten nggih keapian sing yo tidak menutup kemungkinan kanggo nolak dosa sing dilakoni niki wau ngeten jadi sing diarani taubatul kadzabin niku nggih niki wau sing betul-betul lesane tok atine bloko niku mikir liyane maksudnya ngeten mikir liyane terus ngeten wa ala hadalan ing atase iki-iki fa amma idzan du fa ila akhirih utawa wa ala hada ing atase nggih niku rujuke tuh maluden tanggungaken apa al akhbaru pira-pira hadis al waridatu kang tumeka fi fadlil istighfar ing dalem fadilahe istighfar hatta qala hingga dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ma asarra ora diarani ndlurung sapa man wong istighfar kang nyuwun ngapura sapa man niku nggih riyen nek maknane nggih asarra niku ndlurung ndlurung niku nggih nek teng fikih niku lak ngaten to asarra niku ndlurung terus nglakoni dosa cilik terus
ngelakoni dosa gede pisan ngaten menika. Niku diarani wong fasik sing ora kena dinggo saksi lah ngaten niku. Napa adil nggih, adil ngaran iki. Adil wong adil kuwi ora ngelakoni dosa cilik terus. Terus niku kan asoro niku. Ma asorro ora diarani ndlurung. Sapa man wong istighfar kang nyuwun ngepura sapa man utawa maca istighfar sapa man walau ada lan senajan baleni sapa man fil yaumi ing dalam sedina sabina ing 70 apane marotan ambalane. Wa huwa utawi hadis ma asarra man istighfar niki wau iku ibaratun tetembungan anil istighfari saking maca istighfar bil qalbi kelawan ati sing nggih lesang sak atine utawa yo ati tok ngaten ora lesan tok ga nggih lesang sak atine utawa ati tok ngaten dadi niki dawuhe Kanjeng Nabi. Uang niku ora diarani uang delurung. Sing maca istighfar senajan dosane ki meng dibaleni sedina ping 70. Maksudnya dosane yo dibaleni bar dosa yo astaghfirullahalazim tegese nggih nyuwun ngepura marang Allah atine. Mari ngono yo dosa maneh. Ya nyuwun ngepura maneh tegese ya atine ya dipendhep marang Allah. Ngono ya malah cek kesandung dosa maneh. Ya njaluk sepura maneh niku senajan ping 70 niku ogak diarani wong sing musirun, wong sing ndlurung lakoni dosa niku. Dan niku hadis niku, ngaten lho. Hadis sing ma'asor roman istighfaro. Walau ada fil yaum sabina maraton hadis niku diparakno tenggene wong sing jane maca istighfar sing saatine ngaten niku saatine lan iki nggih maksude nggih nerangno sing kelase niki nggih ngaten niki kan ya elek to wong bar isuk dosa astagfirullahalazim jam 09 dosa astagfirullahalazim jam 12 dosa astagfirullahalazim jam 2 dosa kan ya elek to sing ngarani apik sapa ya elek tapi ya eleke sakmono kuwi ngoten lho maksude eleke sakmono kuwi aja mbok padakno karo eleke wong sing astagfirullahalazim le ora tau petuk memang sak ngisore tambah nemen niku astagfirullahalazim kur kanggo nyambung gunem ngoten lho maksude sing ngendur elek sapa ya elek wong kok iso jam 6 esuk dosa terus astagfirullahalazim jam 09 esuk dosa maneh astagfirullahalazim jam 12 dosa maneh astagfirullahalazim tapi astagfirullahalazim saat ini niki nggih ngantos ping 17 sing ra ngaleni elek sapa ya elek wong kok ngono lho piye ta tapi aja mbok padakno eleke wong sing astagfirullahalazim kur kanggo nyambung gunem astagfirullahaladzim le wong bayem tukone wis 7000 kok mbok nyang sampe lele aja mbok padane karo kuwi kuwi astagfirullahaladzim napa niku taubatul kan kazabin ngoten lho ya sing ngerani ra elek sapa ya elek wong kok sedina dosa ping 70 astagfirullah ya ping 70 ngoten tapi niku jek diarani ape timbang wong maca astagfirullahaladzim kur kanggo nyambung gunem dosane terus maksudnya ngaten niku ngaten wa huwa ibaratun al istighfar bil qalbi walid taubati lan iku tetep keduwe tobat wal istighfari lan istighfar darajatun utawi pira-pira derajat darajatun utawi pira-pira derajat.